gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku lho sing ngendang ku lho elek gampang dihapusi. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Wah aku ya lali ceket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora crik-crik, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok rene lho. Kowe ora ngerti doyan mencolot iki degolku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Wong teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya to. Iya, Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalang dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Nah, ya Ora monggo. Lho kok awake didu ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Net wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Teng napa, Mas? Kok di enek-enek nih. Wis sampeyan kok di enek-enek nih lho. Ana wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten apa-apa. Di enek-enek iki gak apa-apa. Mboten apa-apa. Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enek-enek sampeyan. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten apa ya. Oh lho ngakoni aku kula bae. anggap mbah piyambak mboten. Bae iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap mbah wis ndang di anu Mbak. Ayo. Baleni mau aku ndak candek. Ora kendange mandek malah apik lambemu, Nduk. Tung drampok. Dah. Ngono ya. Ya, heeh. Udah kendang kok diampok. Anu, poma dikepar ke iso gak? Iso. Ayo. Iso. Sik to. Mbak Niken. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulu ndelampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Wong parko iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Parko Aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyon. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing apik. Pacita. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan.
ngene ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kaya spanduk keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Parian, Mas. Apalagi mesti anu ki. Ora gelem mempersingkat waktu. Lah pripun? Iya. Satu mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. Pinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak, kowe undang Mbak. Mbah. Hah? Aku sudarungan iki. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih kanggo swara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sasae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan? Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Bayar ra putih ora dibayar kok bocah iki. Lho kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lho ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku sing ngendang ku elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Panas hutan panas aling-aling capi gunung Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. Lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. ki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kali Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing enong, Mas mburine sing kenong ki. Ah, wis ora sing nang letiteno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian waton sar Ora sah di weh suarane Mbak Niken. Lanang
Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprak ini dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ora masalah. Kan wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Hino mane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang Jawa Tengah. Yuk komplit. Jos Dek jaman
dasare piyayine ayu, lencir kuning. Suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik Mbak, mengke melih. Nggih, aturan lenggar rumiyin. Nggih, Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Pokoke sing apik ya mung suwe tok mau lho. Suwe tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamlet gambare kau geduget to. Oh, iya iki ya kan masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah. Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ayo, Dek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Nganggo lah. Iya no. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe dibane nesu lho dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Tapi ya. Iya Mas, kali sing Eka. Hah? Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. wis rene. Wis tekan kene. Oh ya wis ra sida. Heeh. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono. Aku yo mung nderek Mas. ora ketoke ngomong iki halus mliper tetane ngemis. Lah yo kene nggur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngestok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Bidu? Setuju. Nembang karo ngendang kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucet? Lan nandangi sakmono kae kuwi ngendang karo nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Oh ngono. Ketokno kelebihanmu. Kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya.
Aku ketemu pisan jernike. Ancen kula kalih nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinara pasir. Nah, iya. Gen ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh nggih. Beda iku seragenan oh Nggih, lagune niku. Apa Kah? Boh. Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kah apa Kah? Anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Spelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Simbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke niki. Yo. Jenengan sing gocai. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane saiki. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong aja ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku merganit sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kedah. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulai ngendang. Oh iya gendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter. Heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Nah, saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke. Buktikan. Mas Gareng. Apa? Joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Karo joget. Iya lho tangane kur loro kok iso malah joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diigolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Buat tembang kangen. Katresnanku. Joget kayo. Ayo ngene-ngene kayo ka.
banyu kang kemet dadi seksenku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku ora angin tansah tutut kalbu sayang anak liwat tembang kangen uga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi ya Tuhan liwat tembang kangen mubeng aku nitip tresno apa pancen sliramu awas wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa hilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku Baika terima kasih sudah Matur berpartisipasi Iki diarani bathok bolu isi ndut Isi telek. isi madu isi madu Nggih. Iya. tegese piye Mas bathok bolu isu madu niku Kepi- cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten coba jenengan jelaske pelajaran meneh to ket mau iki lho kendangane ya apik nah suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge Aja casinge. ning luar biasa karyane suarane becik jogete yo Ah apik jogete ora ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora piye? liwat tembang kangen aku nitip tresno Terus ya bener. apa pan terus nah ngene iki ajar setruk nah ngono terus Nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. kok ajar Wajar setruk. Mbak Ika terima kasih Mbak Nggih, Ika Pasar Madi ngaturaken panuwun Pak Jun. Pau panjenengane tindak doten pondokan to. Ah. Wah goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku. Ah. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, Ya, bisa. lah mula didhuwurke to. Ya sesuk bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene Cuk. malah ngirit kok ya. nyirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lupa. Ya ya. makasih Mbak Ika Asik dirembuk buntel wong. luar ya Mas Gareng Siapa? masih pun mari dereng gosek Pokoke sak mudarmu. ora to Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kuwabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piye sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wong iki. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus, nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Itu sapa? Ganti. Anu, apa kuwi? Aku Sapa? ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik,
Sopo Mbak Prigel Pangayun. Yo. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Luro jin nemo luro jin 66666. Nane Simba. Tot ki Mbah. Simba Prigel. Balungane mok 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 mok. Ayo mok. Simba Prigel Pangayun. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prigel iki wayang kesah. Wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jegat-jegat. Ayo, Dik, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. asmane Mas napa? Aku lali ya. Sarmidon. Pak Sarmidun nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe dalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Dalang Menika dalang saking Cina ta Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Ndredeg lho mrene patungan ngene terus kan. Sipit piye? Ndredeg. Ngantuk jenengan. Kok ngantuk? Enggak, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Saestu. Iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombak ini njaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untung iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Lah iya. Lho kok lah iya lah nggih. Nggih. Lah nggih. Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngopo? Ketoke saya nemen no. Yo jenenge orang itu Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. wong ki nek seneng karo wong ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nek aku pancen tak luapkan apa enake nggih Pak nggih. Iya. Duka kepethuk wong wedok ayu ngono. Iya ngono ku. Ayo untune Pak putih Pak. Aku kok malah wedi to Pak Der Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kaya wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok ke nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa Ben menutupi grogine Pak Samandiman nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tuju nggih? Gerajakan Banyu Biru. Banyuwangi. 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 Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Adar, Pak. Kowe kaene mangan batan kok. Yo, Mbak, yo. Gerajakan dibawani mboten, Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, pun. Yo. Yo ndak? Yo, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah.
Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani niryangaken susahing ati longgoreng pasir pasiran sembur semburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pikiran pinggir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matri janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Rasakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani angin yang akan susahing ati longgoreng pasir pasiran sambur samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matri janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Luar biasa. matur Mbah nuwun Pak D. Nggih, matur Mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih. Amin amin ya Allah ya Rabbal Benjing alamin. mayang teng pundi ya? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. Tanggapan. Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. hariane pengajar ana SMKI. Oh ngaten nggih. Sekolah menengah
karawitan apa? Karawitan. Oh, karawitan tak kira karepe dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. Jenengan sing mucal anu nggih, gambar. Nun? Gambar. Kok saged? Loh, gambar napa pedalangan jenengan? Pedalangan. Oh, pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbok porok sisan. Tukang sepeda kok. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak Dalan. Nggih. Terima kasih Pak D, gareng, panjang umur nggih. Amin, sayangku. Ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Mbak Winong Nawangse. Ya, Ayo disepoti. Saiki genti Slendro. Ayo sepoti iki. Mau Slendro ya. Aku pokoke Sarmati ra sepot. Ayo. Wong wis Slendro genti Slendro. Momo cici. Buta galak. Ora. Ngene, cici mo jiro lupat yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winong Nawangse ye hayang ke aku tak nggih bengok iso mak nut-nut ngono ya Mas Sira. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabtono. Ya. Kalau dok, kae. Lah nggih. Pripun sugeng ngenjing. Bapakmu ladeno. Pak Sarmadi. Sugeng ngenjing Mbak Lintang Kairo. Nggih. Lho, pripun? Mbak Lintang Kairo niku. Krungu mau kamiyoi Pak De. Malah rumah aku lintang Kamerun. Mboten nu piyayi ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku, ndak gumoh. Napa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu sama Mboten lho Pak, jenengan niku kok uwabeng sak mripate sak kuwabe kok uwabeng itu napa? Kowe rak tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning ngurimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Kayak ndek men rasamu piye kae? Apa niki Pak De? Kel pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten niku Pak. Kan Ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya Kesupen. radang entuk nik nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan kula sih kemutan nalika ndherekaken Ki Haji Anom Surata. Kula Nggih. menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Wah, Dadi menawi nggih. Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul Nggih. nalika sematem jenengan tasih kecil. Wis jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok iso wae. Rupane kaya Joro Sado. Dene putih kene abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Ayo. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame separuh. Nah, Kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Oplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Apa? Iya. Ya nang. EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa dok? Kedah slendro napa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling si jaman leh kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Sing ngelingke kowe iki Iya. sik golek lah. Apa nang? Lagune nang? Ninggal katresnan. Nah, cocok seneng aku. Aku iki. Dan semangat Pak jenengan Pak. Astu. Nggih, wong jenenge
Apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Ora. Niku ketawise darahe pun tuwinggi so raine wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Mbak ya. Sing iya Nduk, Nduk. Selara kuat tak Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal katresnan. Katresnan. Mumpung Pandu sing urip. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak Winong. Oh yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Iki raine kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsih dan Lintang Khairu. Yo. Aja lali pawalingku uga moto kemas janji-janjimu aku kang setia satu tanteni kanthi saelingku Mbak Winong, Mbak Lintang niki all artis berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis itu berarti semua dong, Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Bintang tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Mbok karo Eka sisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki bangsa Ayo Mbak Eka. Bangsa dini iki ben nyawang wae, ben
Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok, kene Dok. Mbak Ayo Prigel, ayo. Mbak Kumpul, Niken. kumpul. Mbah, luar biasa. Ah, iki. Nggih. Sampun jumeneng Mas Garing? Sampun. Mbak Niken. Mbak Niken. Di mana di kau? Tes angkat Oh, Mas. ya sik. Nah, angkat. tes. Tok. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Napa? Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Nggih. Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Garing. Saking Semarang. Sang Dewi katon ngelam-ngelami hamba para wewangi semi harum kembange melati dasar wulaning datari.
Terima kasih, matur nuwun.